asli Jawa Tulungagung biyen wis dadi Waranggono viral. Ya iki nemeni do apa sok mirsani Pak Anom pentas ning Tulungagung. Anggere nek sinden sing minggu kok dolong. Kuwi bukan sih. Saiki putranipun sampun sekawan. Ya. Pak sekawan. Gangsal. Gelar drama Rambu Rangkung tambah siji anak angkat Arif Nglumer. Sudah keprok ora tambah tapi dhewe. Aduh, ani ndak nesu. Nyuwun sewu Pak Dalang, nyuwun sewu Pak Dalang. Apa? Tak kira anakku yang kelima iki lek sampean lho. Lah apa? Regane sing papat kuwi disape penak, lah sing lima iki ora kena disape lho. Ayo, minggu aku kaya ngono kuwi. Aku padha karo kuwi mau lho, kluthuk mau lho. Ayo. Umum, ayo. Ayo, wis. Mula aku nuwun sewu anggere ngerti bojoku kuwi lagi kerokan kaya macan ngono pas wedi aku. Ayo, mula pengen kerokan, rasa kerokan Bu guys. Ngono kuwi wong lanang iki malah biasa ya nek awake saya lemu. Lemu jan ora masalah, waton-waton ora blendung ngisor. Blendung ngisor dobel no. Dhuwure jane nang blendung ngisore nang blendung enek. Kowe kudu olahraga, kudu diet kaya ngono kuwi. Iki tanggon swara le, tanggon swara le. Kitenono kaya Bu Kesi lho Mbak Lian blendung ngisor kuwi. Mula suarane ya bergas apik kaya ngono kuwi. Iya, itu blendung ngisor. Bu Kesi saking ngentrong campur darat, dan luar biasa. Kalajengaken menika